Waduh, piye? Karo lagi tak lu. Lah wis aku. Anake burung kuwi. Kuwi. Ana nek cakep ki lemot aku. Terus ya. Lu kuat. Burung kali kok. Ayo karo mbang gue ngomong-ngomong itu. Anu geni tak cakep lemot karo golekane lah. Iki. Lagi aku siap pan. Emang kuat aku pan. Info sih lah aku pikir apa nih? Ini tak oke. Di ini. Lah aku piye? Weh, kah? Iki piye to? Iya lah. HP gua iso kaki jaket. Di. Lah aku piye? Lah ngono iki. Lah ngono sik, ngono sik. Wasem cek dinge malah tinggal lunga. Paling hari enggak perlu. Iyo. Aku lalu ampun pepet buat kuwi. Di cakai. Lek ora cilik. Ke Pak Diam. Terus mau bakut lah. Iya, depan. Oke. Ayo we, Pak Ridi we, ketahuan we. Oke, sudah menonton video kami channelnya Candiso, jangan lupa like, comment, and subscribe. See you.